Sasamri para widuati sumat yontri sasonega sampun kasihaken para menika para ngemriki saking keluarga Sri Karawitan Setyo Laras para katuraken beksan Srimpi sawetawis minangka kangge atur pambagya raharja saruh panjenengan sami wonten ing eri kalenggan dalu menika dening beksan kabya sasana ora pareng-pareng lungguh sasana ora pareng-pareng lungguh yen durung sak rampunge yen durung sak rampunge lo lagon gedung tua di mana